Urip kok mung susah ae. Nggo jegalak e ram. Tebak kok lember. Play telu. Kampret. Malah ucul barang. Wen-weni lakon ini. Yo. Apa iki? Kayu kok iso obah-obah. Yo ngalah. Sikilku ki mau. Untung ora tak biacok sikilku mau. Yo. Oh iya. Mangke kon golek kayu. Iki wis sore. Setelah disentak bojone iki nggo. Yo alah. Sumu eram Jan. Yesus neng beca Oh, enak tenan. Yesus. Delok ni omah kok ora percaya iki piye to, Pak? Pak. Dalem bune. Apa to kok bengak tengok ae. Lha ndak omah kok ora pecah. Ndang sapa nono? Ditenon ora resi, ora sah mangan kowe. Njih Ratu. Walah nasib, nasib dadi wong kene. Nasib. Cari pemerintah urip rakyat wis dijamin tapi nyatane wis ora makmur. Ini iki suwi-suwi cepet tuwa. Pak nih, kayak nyapu ya di sampet teh. Iki umbo-umban dari PP. Hei Bune. Ya sono kuwi bojoku. Sarang cempol, tanggal cempol. Apa Pak? Ora bune, kae lho. Omah ngarepan benone ceblok.
Masya Allah. Woi, kita kotok kau get ya. Kang, gua kok sabat ya. Di rumah nih, yang kuping rapi enak. Yuk, jangan raja top bias. Walah, no, wiki. Teko-teko sekoyo mbakmu yang anggere njeplak. Lah kowe mbiyen nyapo seneng karo mbakyuku? Wah, no, Jan. Mbakmu mbiyen ki wayu lho. Alah, Kang. Urip iki syukuri ae. Melarat yo melarat. Syukur. Malah syukur. Bersyukur ngono lho maksudku iki, Kang. Jan, uang orang intelek toh, kang gue gini. Jan, weh, oleh mau intelek bang kau ngendi lo no? Oh pas gue kayu mang. Bos, jauh salah gue kang. Ini kondisi yo TK yo lulus lo. Di bang kowe ras sekolah biasa rabi sin. Walah kang, podo jane ini gini. Mumet neng dias ngantean dia bojo cuwem prengeran neng kuping lo risi ngantean apa dia berguru neng desa Carangrejo jenengnya Aceng sumpah wangnya ampuh sampe melebu TV benak dia lah dikalani karo bojo malah berguru apa tuh kang apa yenek lho jan rata top blas wiki enak no tenan aduh sesok budal meruput dan rakeruan bojo ye mas ini sesok budal tenang isu tak parah ini ngomahmu jadi gendang balik wes ini iyo Bune, kena kopi aku. Yolah pak sengarep dinyo tuku kopi ki apa toto? Duwe ana duwe. Walah, nasib. Mumet ngrasane. Ganggonya aku, nih kau mau? Wis, kebo, datang jangan aneh siar pendolo. Iya lupa. Woi, kau pasti mari bagu bujulan anakku, paman aku, lo satu sama tangan jo. Ampun guru, kulo ada menitipkan guru. Baik-baik jenengan guru. Hebat lan muatan guru. Wis, kowe dak topo. Dan saya dino. Saiki jeneng sapa? Kulo guru. Kulo Asu Jarwo guru. Lho, lah kok asu? Lah kowe sapa? Kulo guru. Kulo asu Parno guru. Enggak kenal to. Istirah beres. Wis, saiki ono apa? Enten guru. Urip kulo pabot guru. Jan, pokoke abot guru. Longge guru pabot. Jadi tukang gali kubur guru. Pasti kenal karo Sumanto.
Oh, salah lagu. Kui pade kula jenenge Asumanto guru. Wis, ini nek kowe dadi koyo aku. Kowe kudu topo lan nek sasate liyane. Ini iki tirone ya. Mambang-ambang, mambang putih, mambang sono gua Mas Kumambang, iku pesene ku mambang. Ji, loro, lu. Mas Bang. Iya tak kali di sana lu salah ayo jual sana dulu jen siji loro telu mambang putih soko mas iya tuh kang soko gua mas ku mambang no ada dong lo di loro telu mambang putih soko gua mas ku mambang iki pesene ku mambang lo aku ngomong kayak kan? Iya tenang? Iya iya weh saji rono saji ke koko sampun buru wes saya kan tadang bu gue jang jalan nopo ayo bang saji ya Rono, Juan, enteng ngalas ya nih, bakul jamu no. Rono, Juan, enteng ngalas ya nih, bakul jamu no. Dulu kang, kui lo. Oh iyo, jamu eh, gua aku ayah topo, ben kuat kang. Jamu mas. Lo pesen banyu, jamu sih, boten marai. Kersane nopo mas, enteng parem. Paitan, beras kencur, nopo semi paitan. Jamu sing marai ora mabuk pokoke. Kowe ra kelingan omong guru mang to? Oh iya ya, samar iki lek cobaan. Ya piye? Lah aku wis kadung pesen jamu lho, Kang. Mbak, niki Mas? Gak sido, Mbak. Ayo no, cabut no. Ayo jangan. Lo, semprol. Eta terangkanlah, eta terangkanlah, eta terangkanlah, eta terangkanlah, jiwa-jiwa yang kloan bu, apik toh bijiku? Loh tapi menon yuk kakak pak restop pak restuwek kok mau silat wae iki lho presnya wis gede ya wis kaya jurusi anak pres sekolah iki lho silat kok seni bu ben sehat sehat kue ini olahraga toh pak wes gak senang-senang bu ambigat lho orang mana lho pak. Bapak pengen silat, ibu pengen olahraga, sajane silat di olahraga. Oh, pokoknya aku tuh bisa sekolah. Ini bosku, motor ram. Halo, bos,
sugih bos, sumpah sugih. Saiki mau piye? Siap-siap bos, siap. Saiki, ya. Lali engko selfie. Gundulmu kuwi wong kere yo selfie HP duwe ora. Yo nyile tanggane no. Tenang to, aman to ning kene. Aman, tenang. Tenang. Aman, yakin. Kulon won. Monggo. Oh iya. Njero nang wong ora. Rene. Ayo. Iki yo. Bareng. Yo wes ayo. Hati-hati no. Alon-alon. Jadi genten. Neng jopo neng wong ra. Ora enak. Kowe kucing to? Kudu. Ayo. Ayo, saiki diresiki. Terus dienggo topo. Ayo, ayo. Yo. Ayo no, diresiki no. Ayo, ayo, ayo. Hati-hati no. Iki ayo. Aku wedi karo laba-laba lho, no. Yo, wong denan. Ayo. Yo, gak koyo ngene iki, no. Luwaran iki. Laba-laba kan. Tak kampung dasmu ngapusi kakangane dhewe. Tapi gak. Wis, ayo, saiki mulai topone. Ayo. Yo, cek kok Mas depe ngendi? Perono. Rono. Yo. Yo rono. Iki apa? Wis, yo ben podo. Iblat ya. Ayo, ayo. Ah. No, no, no. Hei, ngapo? Mleko. Mleko. Wis iki lho, Kang. Darah ketok. Mripatmu iki lho. Oh, iya no. Sik no. Ngene. Piye, piye, piye. Kowe hafal apa ora? Anu aji-ajine guru mang. Sik, sik, tak eling ngene. Ya kita ya lali lah aku kan. Wis ayo diapal. Ayo. Siji, loro, telu. Mambang abang, mambang teh putih. Oh iya lali sik, Pan. Ayo siji, loro, telu. Mambang abang, mambang putih. Mas, ku mambang. Loh, salah Kang. Iya toh. Nah ini nih aku nek menawa bener. Ayo, jangan diapal nih. Selak surup, engko selak ilang malan. Oh iya iya, ayo. Siji, loro, telu. Mambang abang, mambang putih. Iku asale soko masku mambang. Perintai ku mambang. Wes ngono to? Yo, ayo saiki. Siji, loro, telu. Alon-alon nek tapi. Mambang abang, mambang putih. Iku asale soko guwa ku mambang. Wah, lemas masih iki bae.
Suparno diparani wae ning ndi kae nduk parane. Loh, lha kowe bocahe. Halo Pak, wis parane lho Pak, kon goleke kae. No, no, anakku no, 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 anakku no, no. Cobaan. Cobaan wih toh, kita nahan deh. No, wey, no, no, wey, no, no, anakku no. Cobaan. Buat cobaan deh, anakku, buat cobaan, anakku. Cobaan. No, malah, diri kamu yuk malah cobaan, cobaan. Bune, bune, ibu deh. Asu Jarwo, Asu Parno. Cobaan. Heh. Loh. Loh, ono apa, Guru? Anakku diculik. Lah, ora mangkat mau. Bocah gemblong. Somong kat mau kok omong rung omong. Wis, ndek mangkat. Boleh. Ayo. Ayo, ayo, Kang. Ayo, Kang. Ayo, no. Cepet. Yo. Terus dalammu biasanya baliknya anak ya ceng ora sudi no maju lu ala kampret di bisa malah dine kok maju tondang ojo mae papa dulu iki wong e asem eno tapi jarang nek sirah kloro lho cetomu ra. Ya wis dang kae anunan. Ngene tak duco iki gelut. Ya wis dang kono. Ayo, siji. Yen loro, telu. Ya. Ngono lho, celokan. Kalah. Lah, lah aku mang ra iso ngono lho. Kalah ra iso karo ambu lho, Kak. Lah. Aduh. Gagal aku yo, rugi ya, bisa ngalahin yo. Ang, praktek nih. Kunci masuk nih, cetuh. Ayo, Su. Wih, Su. Ayo, Su. Deng. Ya, ini siapa aku, Kang? Ayo, Su. Ya. Sip. Ayo, bang, gue mulai. Ayo, Su. Ayo, Su. Ayo, ayo. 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 Pak, sing sabar. Sampun. Kalo Sujarwo karo Asu Parno ngewangi goleki. Anakku, di sini diayu perasaan. Ini lebih biar nebu. Ustoh, aja merungut ae. Pak Mbokmu ngenteni kae lho. Lah iya, ngene kono ae lho. Ibu! Ibu! Yo, yo, kowe kok ditolak ditulek iki mbok omong.
Bapak iki to, diculek kok dadi omong-omong. Jenenge ora diculek kok tapi omong-omong. Ya wis, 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 wis. Jom lo, kerjam tenan api. Sun ya. Jeje burung. Kowe iki lho Pak, dikok kan tuku brambang kok ngene iki. Coba sampe sopor. Coba sok sopor. Apa yo iki yo jenenge coba. Cobaan serampung.